ulun iki dewa lho dewa iya lah yen ngono kowe sing tak goleki aku arep takon karo dewa takon apa wis anggeni yen kowe ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa lho lah kowe iki lahir saka ngendi kok takon bapakmu sapa ibumu sapa marang aku ulun boyang ngerteni kowe iki dewa kok ora ngerti piye ulun ora ngerti tenan wah dudu dewa wae mati kowe sambat kowe ayo amok Suramarata Jayamrata iki sandangane padha karo sing tak ajar mau iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa iya ulun Bathara Indra karo penyarian apane ora sandadak takon merono kita wigatine apa takon apa bapakku sapa ibuku sapa ulun boyang ngerti padha wae ayo amok Suramarata wah ana bocah gawe geger kayiwangan iki sapa iki wujude wonge gagah untune kaya catut ngonekke dewa kok untune kaya catut ning sandangane padha karo sing tak ajar mau oh ya dewa ya aku dewa jenengmu sapa Yama Dipati Bathara Yama Dipati ya bapakku sapa ibuku sapa lho lah aku ora ngerti nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu jabut nyawamu wah oh wah lho kowe ngopo lho kok ora ketut to nyawane kok ora ketut nyawane sapa nyawamu kuwi lho kowe mau njabut nyawaku to iya aku njabut nyawamu iso ora nyatane ijik urip kowe ora iso dijabut nyawane kowe sing tak jabut nyawamu wah bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabaning kiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindaning para Jawata dalah yen ngono pasang Yogyakarta tujuhe ngene dina aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa mula aku takon karo kowe ayo Wangsulana pitakon nganti pertitis wong tuaku sapa bapakku sapa ibuku sapa lho yen kita takon bapa lan ibu ulun mboyang ngerti lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru pedaya apa kowe dadi nalendraning para dewa
Ora ana gunane kowe ngratoni ana ing Kayuwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang bamu sing titah. Wis anggeni ulun ora usah dadak kowe kan gunung tanpa guna. Kowe ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa tak jongkeng kawibawanmu. Ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa. Guntur geni guntur angin sirnakno wis anggeni. Kowe iki ngopo Bathara Guru? Kowe iki ngopo aku tak takon? Kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Us. Kembang api bila iki mau kelak-kelak nyamberi aku apa mbak anggap aku kalah? Apa mbak anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggeni ora iso mati. Butuhe wis anggeni nek ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Kowe lah dalah. Sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Bathara Guru ora ngerti doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku Swami ngambreng-angang ati karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang dununge ya kuwi Janaka. Wah ora ngira babar pisan jlamprong minggat nganti tetaunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang. Pasang Kalimantan tabrik dina bena ing lodone Demawa ing Mamang Tuang Pukul